sinten? Nggih, kula suwun berkahipun panjenengan. Nggih. Waduh. Sing bonang yuk jenggelek. Anggep iki apa? Anggepe nembake dheke duh wong bagus. Ana informasi Mbak Wiwin ngadang maron mau terus saka ngomah pasang wuwu. Waduh. Men oleh iwak. Aja mung dhewe ae maneh-maneh. Kok tak kancani. Waduh. Pirang dina, pirang bengi ora leren lho sinden Temanggung ki. Heeh. Wis sura wingi, heeh. Sura ki Temanggung rame. Iya. Pandek puna kok suarane isih wantek. Jamune sapa, Mbak Win? Kok jamune kok sinten? Jamune ming gampang mawon kok. Jamune napa? Nggih. Sego jagung. Weh, sego jagung. Nggih, gampang to. Enak kuwi. Lawuhe napa? Lawuhe. Lawuhe nggih sambel. Nah nika jangan buncis jare. Apal ya. Nggih. Wong Temanggung ya. Khase sego jagung. Ya. Monggo. Apal. Ae. Sampeyan wong ndi to kok ngerti? Besok kapankah tekan cecer lan wong Sesuk le jejer. Besok nang jok nomor 2 wis dipesen. Upama iku nakoda tanpa prau sasat sarah ing jalatri nyidam sari